Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing tetemonan rutin MGMP ingkang rikalenggan menika kula badhe ngandharaken inggih menika materi kanthi rairangan wayang lan piwulanganipun lumantar PJJ utawi daring. Bapak Ibu Dwija basa Jawi ingkang tansah kinurmatan, ing rikalenggan menika kula mantha utawi kula mbagi materi inggih menika dados 3 ingkang kaping sepisan inggih menika tekliwering wayang, ingkang kaping kalih menika bagaimana struktur dalam kurung teks wayang, lajeng ingkang kaping 3 inggih menika piwulangan wayang lumantar PJJ utawi daring. Ngancik wonten ing materi ingkang kaping sepisan inggih menika bab tekliwering wayang. Menika minangka bebaku senajan to kula mangertos Bapak saha Ibu para dwija basa Jawi sampun pono ing babagan wayang menika nanging sakmboten-mboten kula lan panjenengan sedaya saged inggih menika flashback utawi ndudah inggih menika bab ingkang rumiyin nate lan kula panjenengan sedaya nyinaoni. Ing kaping sepisan menika teges lan sejarah wayang. Menika saking inggih menika kamus lajeng inggih menika pangerten-pangerten ingkang wonten ing pendidikan pedalangan, buku-buku asiling panaliten inggih menika hampir semua mayoritas inggih menika nyebabaken bilih wayang menika minangka permainan bayang-bayang. Saged ugi wonten ingkang mastani wayang menika ayang-ayang. Sabab pancen nggambaraken inggih menika panguripaning manungsa dipun visualisasiaken minangka inggih menika ayang-ayang panguripane manungsa menika. Lajeng salajengipun inggih menika sejarah. Panaliten menika nedahaken bilih prasasti ingkang sawetara kaanggep inggih menika tuwa piyambak inggih menika prasasti Balitung kanthi angka taun 907 Masehi nyebaraken bilih wayang menika tuwuh saking utawi wiwit wonten utawi sampun dangu. Malah kinten-kinten saderengipun prasasti Balitung kasebut menika dipun damel. Nggih, dados dangu sanget. Inggih menika dikutip saking Sudarsana bilih wonten ing prasasti Balitung menika nedahaken menawi dipun waos Sinala macarita Bima Kumara mangingal Kicaka Kicaka si jaluk macarita Ramayana mamirus mabanol si mukmuk si galigi mawayang buat iwang macarita Bima Yakumara. Ada dasar prasasti menika nggih menika panjenengan Bapak Sudarsana menika nafsiraken bilih wekdal punika sampun wonten inggih menika pagelaran ringgit. Senajan to meng menika dalam arti inggih menika ringgit wong nggih menika wonten wuang menika wayang wong menika senajan to istilah wayang wong menika kanthi cetha menika dipun sebab wonten ing prasasti Wimalasrama menika angkanipun 903 Masehi ing Jawa Timur. Menika prasasti ingkang tuwa sanget ingkang wonten ing panaliten ingkang sampun dipun temokaken inggih menika prasasti Balitung. Menika nedahaken yen to wayang menika sampun wonten ing jaman Jamajuja rumiyin. Udakara nggih menika saderengipun taun 907 Masehi. Lajeng jinising wayang menika
supados dipun mangertosi miturut MM Ismunandar ing salebetipun bukunipun wayang asal usul yang jenisnya nggih menika wonten kalih dasa jenis wayang wiwit saking wayang beber, wayang gedhog, wayang kulit dipun wastani purwa, golek, sungging, krucil utawi kritik wong ngantos wayang wahyu menika. Salajengipun Bapak Ibu Dwija Basa Jawi ing mriki ugi kula andharaken inggih menika sumber cerita lan lakon wayang. Sumber cerita wayang utawi ing mriki ingkang sampun kawentar inggih menika wayang purwa senajan to wonten udakara kalih jenis wayang kala wau nanging ingkang dipun sinaoni menika wayang ingkang sampun kawentar utawi terkenal inggih menika wayang kulit purwa. Menika sumber wayangipun saking epos Ramayana ingkang cacahipun wonten 7 kandha sabab perangan utawi pambagening epos Ramayana menika dipun wastani utawi dipun arani kandha. Lajeng wonten inggih menika epos Mahabharata menika dumadi saking 18 parwa. Perangan caritos ing epos Mahabharata menika dipun wastani parwa. Lajeng miturut Imam Sutarjo ing salebetipun bukunipun inggih menika Serpian Mutiara Pertunjukan Wayang tahun 2006 menika paring andharan bilih wayang saged dipun golong miturut lakon inggih menika setunggal lakon lebet, lajeng lakon ruwatan, cerita bersih desa, lakon kasudiran, lakon kelahiran, lakon wahyon, raben utawi alap-alapan. Lakon lebet menika kadosta Dewa Ruci ingkang ngemot filosofi ingkang inggil. Lajeng cariyos ruwatan menika kadosta Mrawakala, Sudamala. Ingkang kaping 3 menika cariyos bersih desa kados Sri Boyong, Sri Mulih lan sak piturutipun. Lajeng lakon kasudiran menika kadosta inggih menika Rajamala Lena menika kasudiran, lajeng Kangsa Adu Jago menika. Lajeng ingkang kaping gangsal lakon kelahiran menika kadosta Gatkaca lair, lajeng Wisanggeni lair lan sapituripun. Lakon wahyon kadosta Wahyu Makutarama, Wahyu Tohjali, Wahyu Cakraningrat lan sapituripun. Lajeng raben utawi alap-alap tuladhanipun Abimanyu Krama, Arjuna Krama, alap-alapan Surtikanti, alap-alapan inggih menika Irawati lan sapiturutipun. Salajengipun inggih menika bagaimana struktur dalam kurung tek wayang. Menika menapa kula napa niku caosi salebetipun kurung awit menika kedah wonten pirambakan ingkang mirunggan didiskusikan lagi. Karena apa? Karena antara struktur tek wayang dulu dan struktur tek wayang sekarang ini ada perbedaannya dan kita harus memilih yang mana menika. Nah, struktur tek wayang menika miturut Imam Sutarjo ada dasar inggih menika pambagening wekdal. Ing salebetipun pakem pedalangan menika dumadi saking pathet 6, pathet 9 saha pathet Manyura. Menika wonten jamipun, lajeng wonten inggih menika isi adeganipun. Pathet 6 menika adegan jejer pertama nggih ngantos perang gagal. Lajeng pathet 9 menika isinipun menika adegan Bambangan, pertapaan, gara-gara ngantos perang kembang. Lajeng pathet Manyura menika isinipun adegan Manyura utawi jejer Manyura saged ngantos perang Brubuh, tayungan utawi jogetan ingkang biasanipun dipun tindakaken dening Bimasena utawi Anoman lan ugi tancep kayon. Menika struktur menika cobi dipun bandingaken kalian struktur ingkang ada dasar struktur tek narasi inggih menika saking napa nggih masuknya ilmu pengetahuan modern nggih menika. Ing mriki tek
tata rakiting wayang menika kajumbaken kaliyan tek narasi. Awit nggih cariyos biasanipun inggih menika sangat-sangat naratif. Menika wonten orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi, koda utawi amanat. Lah menika Bapak Ibu ingkang kedah dipun inggih menika rembag sesarengan kanthi mirunggan ing sanes wekdal. Sabab menapa? Sabab kula lan panjenengan sedaya menika kedah milih ingkang pundi. Nggih, kedah milih ingkang pundi. Sabab ing atasipun kalih struktur kala wau ingkang saged dipun sebat struktur tradisional lan ugi struktur modern nggih menika wonten inggih menika bathi lan tunanipun nggih menika bathi lan tunanipun. Contonipun menawi struktur tek narasi menika magepokan kalih ilmu modern menika sangat-sangat rasional dalam arti sangat-sangat juga familiar dan merupakan suatu ilmu yang memang baru mengenai suatu teks yang tergolong narasi atau naratif. Sedangkan yang tradisional ini keuntungannya adalah kita mampu memberikan suatu ciri khas dari suatu struktur cerita wayang. Inggih menika wonten pathet 6, pathet 9 lan pathet manyura. Menawi saking kula kedahipun menika mboten dipun icalaken sabab menika ciri khas wonten ing alur mliginipun nalika dipun cakaken wonten ing pakeliran utawi pagelaran. Menika minangka alur ingkang satu ciri khas wonten ing struktur tek wayang. Lan menika pancen memang memang ada suatu kreativitas dalam membuat tek dengan struktur pathet 6, pathet 9 saha pathet manyura. Menika benten kalih ingkang struktur tek narasi kanthi cara modern. Menika jumbuh kalian inggih menika ilmu modern magepokan kalih tek narasi wonten orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi kalih koda. Sedasosipun sami bleger agengipun sami. Ning prabedan antaripun monto-monto utawi mbedakaken utawi ada perbedaan di mana pembagian tersebut itu terjadi. Sebenarnya ada konteks klimaks di struktur tek narasi pun ada konteks klimaks. Di struktur pembagian waktu dalam bentuk pathet 6, pathet 9, pathet manyura ini pun sebenarnya juga ada struktur klimaksnya. Struktur reorientasinya pun juga sama sebenarnya kalau memang kita mau untuk mempelajarinya atau bahkan membuatnya. Nah, menika kula lan panjenengan sedaya monggo dipun tindingi malih kados pundi saenipun babagan struktur wayang menika. Lajeng ing menika ing salajengipun inggih menika kula lan panjenengan sedaya ngecakaken kados pundi to piwucalan wayang menika lumantar BJJ. Menika kula contohaken mangkenipun kados pundi ngecakaken piwulangan menika. Ning saderengipun kula lan panjenengan sedaya monggo kita tindingi kula lan panjenengan sedaya tindingi menika kompetensi dasar lan indikator. Ing mriki magepokan kalih cariyos wayang menika wonten ing kelas 7, wonten ing inggih menika kurikulum basa Jawi Provinsi Jawa Timur. Inggih menika ingkang kaping sepisan, kompetensi dasaripun memahami struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral dari teks lisan dan tulis yang berupa fiksi. Di sini dalam kurung yaitu wayang. Indikatoripun menapa? Inggih menika njentrehaken struktur teks wayang. Menentukan unsur kebahasaan teks wayang, lajeng inggih menika menyimpulkan pesan moral teks wayang. Menika indikatoripun dadosipun bebagenipun kula lan panjenengan sedaya kedah inggih menika paring pangertosan dhateng para siswa ngini struktur teks, unsur basa
saha pesen-pesen ingkang kinandhut wonten ing cariyos wayang kasebut. Lajeng menika ing babagan pengetahuan utawi kognitif. Wonten ing babagan keterampilan utawi psikomotorik menika mengapresiasi teks fiksi wayang sesuai konteks secara lisan dan tulis. Ing mriki indikatoripun inggih menika menanggapi si teks wayang secara tulis, membaca hasil tanggapan teks wayang, merelevansikan pesan moral teks wayang dengan kehidupan. Nah, babagan indikator kula lan panjenengan sedaya sejatosipun saged ngewahi menika jumbuh kalian swasana, jumbuh kalian keprigelan, jumbuh kalian tujuan, lajeng jumbuh kalian pangarep-arep menapa ingkang kedah dipun kuwaosi para siswa. Saking kula lan panjenengan sedaya minangka dwija, nggih. Ing bab ngapresiasi menika saged kok menika mangke dipun gantos indikatoripun inggih menika nyerat teks wayang kanthi cara tulis nggih miturut inggih menika strukturipun menawi ngagem struktur teks narasi inggih menika jumbuh kalian struktur teks narasi bab criyos wayang ingkang sampun dipun tetepaken menika. Lajeng nah Bapak Ibu tuladanipun implementasi pembelajaran melalui PJJ menika kados mekaten nggih. Kegiatan sepisan menika pendahuluan menika siswa dapat inggih menika membaca modul teks wayang yang sudah disiapkan. Sampun dipun samektakaken menika dipun waos rumiyin dening para siswa. Ing mriku siswa saged nggadahi inggih menika pangerten langkung rumiyin babagan struktur teks wayang lan tuladanipun teks wayang ingkang wonten ing salebetipun modul. Lah, salajengipun kangge inggih menika ngencengi nggih menapa ingkang dipun duweni siswa nalika sabibaripun maos menika guru saged inggih menika nayangaken video magepokan kalih cariyos wayang saged menika Banjaran Gatotkaca, Dewa Ruci lan sapiturutipun. Lajeng ngancik ing inti ing mriku sabibaripun nonton utawi inggih menika ningali tayangan video kasebut siswa saged inggih menika dipun dawuhi supados merekonstruksi cariyos kang wonten ing tayangan video wau kanthi cara nyerat malih utawi menuliskan kembali jumbuh kalian struktur teks cerita wayang. Ing mriki saged panjenengan inggih menika ndamel EKPD lembar kerja siswa inggih menika saged dipun damel tabel-tabel ngoten menika miturut struktur teks wayang ingkang magepokan kalih struktur teks narasi ingkang sampun kula sebat kala wau nggih wonten napa niku orientasi, wonten klimak, wonten reorientasi lan sapiturutipun. Lajeng panutup ing mriki siswa saged dipun paringi inggih menika pangenceng inggih menika penguatan melalui berbagai pertanyaan tentang teks cerita wayang yang telah dipelajari. Di sini bisa murid juga dites bisa melalui objektif, bisa melalui subjektif yang ada sangkut pautnya dengan cerita wayang tersebut. Lah, salajengipun Bapak Ibu Dwija basa Jawi ingkang tansah kinurmatan ing mriki kula lan panjenengan sedaya nggih monggo sesarengan ningali kula tuladhakaken inggih menika tayangan video ingkang mangke saged dipun paringaken dhateng siswa minangka apresiasi babagan cariyos wayang. Menika ingkang kaping video ingkang kaping sepisan. Bima melompat sangat jauh, ia masuk samudra.
naga Nemburawa menghadang perjalanan Bima di dasar samudra. Namun dengan kekuatan hati yang lurus, teguh dan tawakal, Bima mampu menyirnakan nafsu duniawi. Akhirnya, Bima bertemu dengan Dewa Ruci. Nah, menika tuladha ingkang kaping sepisan. Nah, tuladha ingkang kaping kalih menika langkung wonten teknologinipun, langkung magepokan kalih swasana-swasana ingkang enggal ing mriki wujudipun kartun. Nggih. Suatu hari dalam keheningan Arcapada, sudah di balik raut kesedihan yang menyaksikan keadaan putra Bima dan Arimbi. Tali pusar yang sulit terpotong menjadi ketidakwajaran yang membebani hati sang ibu akan nasib putranya. Jabang terpukau. Di saat yang sama dalam tenang hembus napasnya, kegegeran sedang berlangsung di atas langit. Amarah Prabu Kalapracona tidak terbendung. Sosok Satria Negara Kasta sangat dinantikan untuk meredam kekacauan di langit. Para narada yang dititipkan Saka Punta Wijayendanu diutus untuk menjemput Satria tersebut. Nah, Bapak Ibu, Dwija basa Jawi ingkang banget kinrematan menika minangka tuladha ingkang kaping kalih. Nah, kula kinten tuladha kala wau minangka inggih menika srana tayangan video ingkang kaping sepisan menika asli pagelaran ringgit ingkang sampun dipun damel laminipun setunggal menit. Lajeng ingkang kaping kalih menika dipun ewahi ingkang langkung nggih menika dipun remeni para lare, wujudipun kartun. Nggih, wujudipun kartun ingkang dipun damel kanthi ira-iran nggih menika Banjaran Gatotkaca. Menika kula kinten conto tayangan video ingkang mangke saged menawi jumbuh kalian napa wau implementasi piwulangan saged dipun rekonstruksi dening para siswa menika ngagem basa Indonesia. Lah menika ingkang kedahipun ki minangka keuntungan. Sebab apa? Siswa juga diajak untuk merekonstruksi suatu bentuk kebahasaan, mengalihkan bahasa dari bahasa Indonesia ke bahasa Jawa. Di sini para siswa juga berlatih untuk menggunakan bahasa yang pas sehingga bisa dikomunikasikan sesuai dengan struktur teks dari cerita wayang yang berasal dari video yang sudah ditayangkan tadi. Nah, mekaten Bapak Ibu, pepanggihan ing rikalenggan menika wonten kirang langkungipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Mugi-mugi saged pepanggihan ing wekdal candhaipun. Saderengipun kula minangka ingkang inggih menika ngacaos katerangan nyuwun gunging samudra pangaksami menawi wonten kirangipun saha sanes-sanesipun. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu ingkang samya pinanggih.